mijil saking mati sih karang anyar. Lo sirai telate lo, sirai telate lo. Kaya wayang kulit. Iya. Lo. Au. Setiawan manten kakungi ngono ta lanang dhewe nak wedi so yen gedhe pinter sekolah e moga-moga dadi pegawe ya mas ya mas kodok kalungan impus embar di sogok kletung impus agones agones tembok ning celontek jare kapok jalo ene gempol kuwi desane Ploso Rejo kelurahane kerja kecamatane arang anyar kabupaten